Pribadi. Layange. Layang mambu resona. Tulisan angge dibuka, tulisannya melar gede-gede banget. Pratondo aku supaya bola Bali maos. Priwe nak. Aku tak ngeleleh. Golek pinemukan api kanggo lelakonku. Basa sing mentereng aku tak golek solusi. Jalan keluar. Bila bila layang ono unen-unen basa sing mentereng ono bordene basa sing mentereng ono cakepane pancen dadi padatane diajeng Kresnawati seneng nembang wuyung jajal moni layang nggo adem-adem wong kepen ketemu jariku duwe SMS wuyung mas. Semua Dewi Kresnawati hampir sani namolo kadur kepireng Dewi Kresnawati kepareng ngerung-ngerung sang saudangu dipun pirsani
Solai pun Kresnawati wetel beting Nawala. Aduh, wes wes. Kita mau ngerti. Terusakan Kresnawati katon mbekso kendangane seragenan. Ganan sing makili Wiwi dong enak. Wiwi, cuma neng Wiwi. Go. Terus Mersani Kilora Petro sampun ngagem busana manten. Ugi Dewi Kresnawati kapirsanan ngagem busana manten. Thank you.
kinan kipang likur wuyung rerenggan prawan sunti cilik doyan nginang tapih pinjung tur mantesi mendah lamon yen diwasa bumi langit konjang kanji satnat yang kling-klingan gunung wong sayang mesti ngulati Brano segoro wedang medang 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 lebur lulu sun lakoni kalamon ora terjadi amur boyo suka mati kudoraos kilo pitro pratetyane pun kalon buden kepareng Kresnawati dipun suun deni kilo pitro dipun lampai dada telik jurat moko nyolong geger romo-romo ono mati ono popo ya kondol apa kemandul nangendi kemandul nangendi kemandul
yang ngono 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 Kanselir Sanerono Binayang Ital Takal Beting Supenan Kiura Petro Grinjal Nuryo Mumu nyembur nyembur kakarimang unyo bangun eko siji diwata nunggal nunggal bumi nyokang kuming si ono peteng dudurat pri ono padang tuturai no yaiku papatenging antoko loyo aduh ngimpi aku ngimpi lah Thank you.
Oh, dong etiak janimpi malah gugah mata turu. Ngimpiku kayong temenan lah. Jan mumet temenan. Wes. Saiki balik Slendro. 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 Sempo Yoro. Jere-jere wong kedanan wong ayu dan stres are ribut are ribut kan ujare Kang Mbak Mor tambane wong stres kepengin ketemu karo si dia kudune SMS kudune SMS SMS HP-ne duwe pulsa nentong. Wis ora priwel ati. Lali lalitan kena lali. Pangandikan Ndarapati tak leboni Jatuhnya Kraton Ndarapati Gawa Minggat tak Gawa Minggat urung bisa jadi mantan tak ijab sirih selali por saya bro. Yes.
aku mulih ketemu Romar kang gareng kang bawon janisin aku kono le ngarep-arep mengonges ngijam oli limang dina nyupasari ngirimi wong tuane wong lanang lah wis wis. Oji, oji, ijo-ijo lho. Ijo-ijo, kadang rambutan. Solo, dume bojo, rambutan. Ijo-ijo, ketik mungkin gue ijo-ijo nganggo bangsalan sing apik lah ijo-ijo godhong landingan tuku lenga wadah gentong jajal ketik ayo gotik-gotik ini tamatan ijo-ijo SMK. Bangkan ijo-ijo mboten binarung swanten ing gamelan sat-satan mawon to Ibu. Ayo. Nggih. Ijo-ijo ya. Ijo-ijo kedung landingan. Lisan. Tuku lenga wadahi gentong. Iya son. Duwe bojo gesandingan ditinggal lunga digawang wong leson wang salon kok nepak dem agi sinom boten seniki mamun segegawa syukur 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 segegawa teng dalange priwelah dadi aku ngeromyang dang dong tak tak dung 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 dang dung dung dang dang sinting sinting cindil uwek uwek umpeng bogati alangaken cindil uwek tumpeng digebuk mati dibalangaken lah tahu metu iki wis lah wis prima tahu tekan taniti aku mlebu ngalas ni
ulir kadya bas karo jalir parang curi katyosa lok nengge ya mati awe guna mastu nama sidung Bathara Brahma kadangku anom sindak tesrani dawuh menapa kakang Nyawa Dipati ngerti lan pun kakang Lewaksana setindak gendel sejangkah noleh dereng menapa kersanipun kamat Nyawa Dipati iki sing jenengane gelat ngilo mandek mayong marga rasa mangrotinal dawa peparing rawa buklun Bathara Guru ingkang ndak pundi kalian diadi Bathara Brahma nggih pripun pun kakang diparingi jimat kayangan sing jeneng Cis Jalundara leres jimat kayangan sing jenengane Cis Jalundara ngendika ngaten niku kondongan iki supaya dicukutake oh nggih Cis Jalundara kersane rawuh kurun Bathara Guru kanggo merjaya mateni si Fitro dengan Dayi Bromo kaya ngetan ka mas kabri Rama Pukulun Bathara Guru paring dawuh paring titiban kalian kakang Nyopo Dipati tuwin kulo setaning sabdo paring Rama Pukulun Cis Jalundara kabri kangge berjaya pun Petro mari sampun ke taman Cis Jalundara Petro pecah kapuri diun cemplungaken datang kawah condro di muka Yayi Bromo pripun Rama Pukulun Bathara Guru amung minangkani gegayuhane wong astina ingkang munggah ing kalengan nalika pati cemengan pendhita Durna ngowahi kodrating dewa ngowahi kawalaning kayangan Kesrawati supaya dadi jodhone Lesmana ingkang iku pun kakang ora mangkat jirih wedi mangkat malah ora bener wis mengkene mangkat ya ora mulih ya ora lajeng nglayam lho kok nglayam ora dewa kok nglayam ora apa-apa iki Cis Jalundara Yayi Bromo nama akeh marang si Petruk maca budha ora ya maca budha Thank you.
samyama dali wirtadet wileting godha moncar nyom hangundoniti binjang sang abdi medil latinyo ngedali wuwus malah aku sing kudu tumandang dhewe kakang nyomot dipati orang somundi dari rapuk lu bedoro guryo arepo kaya ngupo yang aku ngating beliruak aki dawuk rapuk lu luput katulangan aku kang pikantuk bendu melepuneng kawak tondo di muka itu konang itu sikil pada berentung laran geletak turun miring orang kepenak ngata-ngata nyawang langit orang kepenak kemurem ganjel watu ini gede-gede beribadah alhamdulillah seng saya bengi suaraku seng saya metu wes privela mbok aja nyengkir mulung
Dan goro-goro jagat yang ringgit dan jagat yang manusia jagat kan prabawan sungkawani pun kilura petro dahat hangil nandang panelangsan melebet wono gering bebelutan kinututup bedoro bromo ketaman cus jalundoro sinoso mbilden manjingi ngerogo wasiat kayangan mboten pasang jawi pasang lebet nglempur kaju lumbu linuru
kira petuk kabutu minggeng kayangan badik katemplungaken wonten kawah condro di muka eko bumi dwi sawadri gunung catur samudra ponco taru sat pangonan sabto panggitas totawang nawa dewa dosa ratu yaitu itu mata ing goro-goro usak jagat candrani jagat ingin badi poten goro-goro katanya sak suruh dengar kok gumantur dengar hati ini sak suruh dengar hati ini dari hutan ingat jani roh among sang sitor yang kami jelaskan imbangin tak kromol aso merabawani jagat kibodonoyo ingin tata nganti-anti wangsulipun putra waragil kula metro anget ki bodonoyo nalikane dalu Bye.
ngomong terus terang. Dalam diru siapa sok wang salah dia. Pak ikut pak. Apa eh? Sering tumpuk-tumpuk bumbuk wadah merang. Merang diawur-awur wang dutang orang gelem nyawur. Pites ngom mari wong tua kok nyemoni. Anu apa sih? Kena nyong sing dhewe tak ora nyaur-nyaur anakmu mah nyemoni. Bring tumpuk-tumpuk bumbung wadah bumbung. Bumbung degeong-geong arep panu akeh wong.